sarapan serabi sik ya guys. Tak methloke sik nggo ganjel perut selama ning perjalanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki masih ngelanjutno lakon ya guys, masih nutupno lakone dhisik ning perembahonan perkebunan. Sing ndek ini iku wis rampung, maksudnya iki urung rampung tapi danane iki urung cair guys. Iki pindah lokasi, jadi dhewe bos. Pak Mandore golekno, maksudnya sing kene dipraini digolekno channel liyane, digolekno pekerjaan liyane ngono guys. Tapi dhewe bos ngono. Sing dhisik iki jane urung bar tapi kuwi danane urung cair. Waduh, apa kuwi, Dik? Mama nyuwun ah. Iki mau wis mateng guys dhisik. Nyambel tahu. Terus ngoseng kates ki ndek iki ceritane rak kurang. Lah iki mah ngoseng neh dhisik. Dia mau ngoseng kates sambel lombok garing kok mamning baun kok nikmate Masya Allah ya guys. Suwegere apa meneh kok dhisik posisine macul, terus nyangkul, terus angkat-angkat jadine perut ki gampang luwe, gampang lesu. Nah karo apa ae yo enak. Apa meneh posisine ning kono kuwi mame bareng-bareng. Iki engko posisine iki malah luweh cedhak guys tinimbangane sing wis tak kerjani kuwi luwih cedhak sing iki. Iki engko dhisik gak iso karo syuting ning dalan guys, soalnya dhisik posisine nyetir dhewe. Nganggo motor dhewe soalnya Mbak Tim gonjakno Mbak Mariam. Sing Pak Ali ku libur. Enak urusan, guys. Pak Alinya masih libur. Wis mbok toto ya. Kuwi tasku, tulung tas sampai capil candal ngarep. Sak, kok tumbas ngene kok? Nah, oh, wah. Iya, Mbak iki. Candal ngarep bendone ngene. Kare aku mau nyangklok tas karo tas kaki aku. Jam 5:30 persiapan yuk guys. Sepatunya tapi ning ngarep kono. Apa nganggo sing pendek ya. Tas kecil iki isine jas hujan ngono iki guys, tak nggo ada HP jagani nek waktu-waktu kuwi udan. Pokoknya kok ini ya, kene kok mangkat pembunyi kok malah ora kono. Sing keri, masker wis, sarung tangan wis, sepatunya ning ngarep capil wis. Wis persiapan mangkat guys.
Alhamdulillah guys, iki wis tekan lokasi tapi saya ngenteni Pak Mandore. Aki pertama kali iki. Jadi ini urung roh tempatnya guys, urung roh mbaune. Iki berarti nyar mbaune iki. Kok nek wis mendino roh ya karek jujuk ya yu. Loh, lah Jumadi berarti dhisik oh. Aku gak mbok celuk. Loh, lah rek kowe wis ngenteni ning kono ning kuburan Oh, alah. Iki tak celuk urung apa-apa, Ndek. Lho aku ya urung apa-apa Alah, Yusuf ketek urung enek metu aku. Lah Mas aku tin senengane iki jam 6 budal iki. Mbak Tin. Nggih, ngenteni. Sing iki gak mangkat. Pak Ali apa ini Surabaya gak sido neh. Urung kayu gak sido. Kayak iki wis prei tapi enek tamu jerene. Gak sido neh. Ki mang yo gak sido neh. Mbak Tin apa jahit nutupno wae. Sapa kuwi? Mbak Suwarti mulus tanggal 20 dijipuk jerengku. Iki tanggal piro san? Tak kira ki Pak sing tak tutno maneh bose. Iya, Mbak. Mbak sampean mau matarani bose ngenteni. Anut iki Mbak iki. Lah, lho ngono kuwi tak pangling Mbak. Lah wong Anut iki Mbak iki. aku malah anut Pak sing kamange. Nggih. Lha kuwi Mas aku ki, lah aku ditekoki. Kena apa Mbak nganu Pak gringgingen aku ngene Mas aku apa kuwi bose ayo mandeg mbek jenengane mang ning kono. Apa kuwi mikirku. Tak tutno ae Mbak. Tidak mandeg ning kono. Bose kowe pas mlaku. Heru Joko. Iki ya bos Mbah. Bos sak keluarga iki bos iki. Tak kuwi ning bose. Sing diarani gubuk seng ki apa ya iki ya, Lek? Paling nggih niki Ndek nyak telepon gubuk seng. Gubuk seng ke satu apa kedua ngono lah. Ngeke info sing jelas apa? Aja sing gubuk seng aja sing ndi aku. Montore ya ndrodot-ndrodot ngono iki Pak Amin. Dudu. Halo, Mbak. Iki. Iya. Ketoke tombonge nggih. Barang iya Joko ya. Dudu, Mbah. Dudu. Kira menyang arek. Gak iso menyang iki. Lumba. Tak omong Loh. kira menyang tapi kok orang budal. Lah sing lek yon mbok omongi kowe jam ndek sore. Tak. Mbah Yon kae mangkat. Woe. Wes ora tak kaya tak omongin nek dek kowe. Iki engko parake sik ning ndi? Ora roh aku iki apa ya kae. Jerene mlebu. Kae gak roh aku. Kae nglenah ngono kuwi lho. Anu ijo omonge anggek pisanan iki sukete rondo agih ngono dadi ya Mbak Dik iki. Kok ngono to nek suketan dadi. Nek nginfo ki ngono. Takon nggo waret wong soalé sukete ki dadi takon karo ngoseki ngono. Nggih niku nek suketan dadi. Lah ya jere gubuk seng ngono iki lha aku ya wong bendina mbok liwati ngono lha ya ora ngematno gubuk seng. Lah nggih paling niki. Gubuk seng. Lho lek ya Masmur. Ya ning tebunan iki. Ya Masmur kuwi. Masmur tapi melok ning Telaga Tuwung. Ora ono arah Telaga Tuwung Wis kono. ndek tunggale Mbah Pak kuwi. Pak Ora. Kuwi dhewe wong mur ki melok bloke wong pulo. Piye lek? Nggih, cek lanjut sing lek daman. Ngali wae pun Lek daman tak lanjut. Sale dhewe-dhewe. Kak jero tebu ae. pan ning kono jagongan kono mang. Alhamdulillah tekan lokasi. Tidak Mbak Rami ya? Ya. Jujute yo ora bingung Tek. Sapa kuwi? Lek Sali bontote keri mau lho. Ning ndi karine ndi? Ning gubuk mang leh. Sangka lho. Oh, kan ketok. Bontote lek Sali. Keri. Lho, lah aku nek gak nggo sak piye niki lali, Pak. Iki apa? Nggo lungguh ya, Pak. Lah lungguh sak-sakan Lah kuwi bontote yo piye nek Mam? Gak. Apa emang? Lali gak nggo sak iki. Yang yo ora ngekeki Anak apa-apa. Lah aku nek lali gak nggo sak piye? Karung kowe tak tinggal ngono kuwi. Lek aku gak nggowo. Gak iki. Sitok tok. Sakene kalau nganu tinggut. Nggo lasar kene, Mbak. Lah yo mikirku lho. Rumo sitok. Ngene kok tangge. Bola bener iki lho. Oh iya. Ayo Pak Ali sake iki. Gendar. Gurim barang kayak yo nganggur ya, Yam. Cek tak gune. Karet lho, Mbak. Lah ya. Iki sakit terus kene. Lah ya.
Ora nek gubuke aku ki mikir lho apa nek tasku gondang gandeng ngono mikirku kuwi. Dadak sak urung tak lebokno. Yang lungguh, Mbak. Rusak telu mau. Tiga nenggon Mbak Neng aku. Lah ya Pak, kurek gak nggo. Lho lah kuwi Mbak Naomi bojone apa gak melok? Ya engko tak gawane. Ya. Rame. Heeh. Ning kono kok. Ijek keri. Sing estri mangkat teman jalur tapar. Lah nggih. Ya engko tak silae. Mimi. Ayo sarapan dulu Mi, Naomi. Nah, sarapan. Pak Gong, kowe mang go helm ora Pak Gong? Iya. Apa? Ning kono. Halah yo keri. Lah ngono kae yo dicangkengno yo ngono Lek. Cangkengno pikek ning rombong. Lah ngono rek. Lho ngono rek wong helm bontot do keri ngono piye ceritane iki? Kok iso heran aku. Iki tempatnya ganti yo guys, soalnya kerjaannya lah yo ganti. Jadi ini yo gak ngene iki nggone rungket kok ngene suket tok. Mari yo ora tau dinggoni nek ndeknane kan wis ning ngisor wit jati. Dadine resik. Lah iki anggek pertama kali iki engko paling yo enek 2 hari mbah kira. Ayo, ayo sarapan. Biasa. Ora sego jane sak. Ana sak itu Mbak. Ini juga Mbak iki lho Kak anu godokan labu. Tuh, labu lemes kok mesti. Ora yu. Lemes doan labu. Gosong kabeh. Gonggone iki munggah mudhun pada gak sarapan. Ayo Pak sarapan. Bareng macam Munggah medun. Iku dhewe lesu yo. Lah kecil lesu yo mangan. Kita. Ya ya. Iya. Iki terus teko tendo, mari ngono terus gelar kloso walah turu penak. Mbah nek aku pergi yo biar gak apa-apa. Wong akeh ngono kuwi kok. Lah sampean aja ning nguri kok. Malah apa wong akeh ngono kuwi mbakse mbok kon mosok tak kei bopong. Kowe tatalan gilar mbak, ben gilar. Nek lo tok-tok. Lo labu tak sono kene. Tak ajang-ajang terus. Aku yo nggo goseng katen. Labu lo mbok bareng. Apa go mangkok saiki? Iya, nggo Kelingan. Ajang nek go ajang enak tapi enggak. Cang-cang. Pasti sing gak diajang, Mas. Gendeng go sampean. Pun iki enten jare kulo kalih ajang. Kan lho njaluk Mas Ali lho, Mbah. Dengan Mbah. Dah, timbangane mek godhong jari. Halo. Sendok. Nek sendok aku nggowo. Aku mau sing nek kurangan ngontoy sing gak blas. Teko omah iki bojoku entek mau sing wae. Teko nang ruwosi wae. Sing akeh. Ayo lah biasa. Sing anu. Dia njuk labu. Ya kan Joko. Iki sampe sapa ora wis man. Arek gulung lho tengah tebu kok ngono, Pak. Kok ade ora iso engko montorem. Yo donor apa-apa. Nah, aku tak kono iso. Sapa kae? Gas yo kok. Lho walah motor apik kok kae. Motore anu ra iso tae, motore kene yo. Apa ngopo kok iki? Lho kuwi motor apik. Lho iso iki wis pindah dalan ditongi dhewe, Mbak. Gak mbok nganu mboten Ora Dhewe lah sing lek sali mau berarti. Penak oleh. Anu kan lebok kena. cuman tilake jero mang. Jero walah iso yo Mbak, alus awake dhewe wong wedok wis ngono lah. Nang kono lah. Mau jegrek-jegrek kok. Adalan Iki aku nggo pupuk iki sambel tempe, sambel tahu. Tumbul-bulu. Jumbul-jumbul anak. Ora ana jejak. Mongkon Pak. Jejak. Kusen campur. Iki lho sing ya. Nek genengake Tahu. Anakku kono-kono tempe pe masak dhewe yo. beti Balur tapi ndek mbah masak apa dhewe. Yang balur. Ayo guys sarapan guys. Sarapan bareng-bareng. Urut kok sing anu telu ni. Sarapan ge lho. Sarapan guys. Sarapan ke sarapan. Kan kono ngetani mau, Bang.
Sama gak semean Mas. Pak, Masale ini lho Pak. sarapan. Nanti boyo ya. Boya. Wis Sarapan kurang. Iya, Mbak. Sarden. Manas ning kono Pak kene lho. Malas yang paling. Lah Mas Ali kok sarapan? Lah Pak naik lanjorane. Lho nekat katore kok. Wis wis apa? Lah bibite ndi Pak? Ya bibit ning klimplok nek kok ada turu kok. Tak ngerti Mbah Bu. Kok tak ingat-ingati sing ditandur ndi. Lho Mbak apa Mbak? Apa kok pernah? Joko. Oh iya Joko. Arek Pak No sing ngene. Heeh. Ndi Mbak? Lah ya ngeteni Joko kumangi. Walah. Arek Joko nek metu rono. Sambung kurang Pak ini. Kurang aku omah yo ino coba. Nah, sambung ngono. Nggih, Mbak. Salam, Mbak. Apa ngene? Beras jatah rupane tak kosek. Dipun ra. Karo nggowo ketemu ngono kok. Ayo mau kayak mbok. Dipeno tunggak tukuran ta. 2 gelas ada tuwake. Tapi berasnya kan gede jan. Kok belas? Kok sambel. Kalau lek osang atas. Endi iki sama Mbak? Terus osang atas. Bingung, Mbak. Dokam labu, Mbak. Sambel tahu. Dokam labu. Endi? Makannya mana ya? Kita duwe sampe tak ada aku ati tak bahas ngene iki. Warna, Mbak. Mbak lah. Biru belum baik lah. Apa mana? Nang Lawak. Alah Mbak mah. Kain apa nih? Harapan lho. Halo. Ini ngalamun. Ono lho. Andi dhisik dole. Ini lho, Le. Lemari apa itu kok nek gan tas iso ndingi kok. Kan nene ta. Lho kowe tak langsung Ya piye mandek buka menyang. Lah piye lek gak isak sampean kok piye yu? Idul melok nganu. Melok mbae. Nitop mas ndek ini paling. Iya, Pak. Iya. Amin lho. Ini kan gone ketel. Tutupno. Nganu. Pak tidak sreng Nganu tahu kotok-kotok. Wong ku kerjane kok Mana? enggak no sreng. Iya. Malah dakbar kok. Malah dakbar sreng. Engko pokoke iki tidak Bayang nang awan. Panas ndayipun iki nek ngomong pas buah-buahan ya. Pas dodolan buah pas layan lewat. Katakan anu iki pas dodolan buah. Apa iki? Buah-buahan. Kok nek anak UGM rene kan sing penting orang rusak tanduran iki. Mana kok marep yo urung Mas. Mas Ambo. Maksudku ning omah mang mangan neh, ning kene yo mangan neh. Kok awan mangan neh. Oh lah. Suwe. Mas suwe. Mangan iki. Wah ya tinggu panganan wong tani. Pak, Wah cocok jane nek wayah buah. tolong patekno video kowe, Pak. Penekno tengah nggih. Oh, betaken mriki. Tengah lho, Pak. Ya, Nek ngungkal mbendino lek diungkal ya kok. gopo mesti tungkal. Lho, lha piye iki ben licin. Licin. Wandele yo. Iki sajane ya bar Anu mak, kok kaya lho, bendo kowe ngajak sosok ning adengku lho. pokoke kirane duruki ngono ae. Dan ning adengku. Kae lucu mesti ngono lek kowe.
Rene lho. Iki lho. Iki lho, Mang. Iki tebu loro kuwi. Sampean ora sampe nepis kabeh pokoke Ngene lho. Jajar ayo. Iki lho. Tebu kok kidul. Kuwi sing dhuwur iki nomor loro iki. Berarti kene pisanan iki ya, Mas. Iki lho sing pisanan kene. Nomor loro digesek nek nomor 1 anu. Pak iki nomor karo Pak. Loro kalau. Nomor 1 ngarep. Arep. Loro kae depan. Iki aku rene ora itu ke. Enggak. Iya. Nggih. Siap, siap. Ya, Pak. Pokoke sing buahe aja dirusak. Iki lho. Enggak kene sik. Ngarep dek pas. Ngarep dek rene. Ya kok tebu ora. Kowe kono. Yo teko jalan kuwi tok Kok kuwi kapreng kuwi. Nggih, nggih. Ah, ngono ae. Kan kono. Iki sak lari boten, Pak. Ah, boten nggih, Pun. Nggih. Siap. Di jalan Pak Tul tok. Pak Gong, Pak Bose lurusan lur ngono tok e, Pak. Wis sepatu tok. lek Gur. Bose. Lah, Bose GM. Lah iki duwe kene ngono lek Gur iki yo kuwi nate lek. BM ora. Informasi kok ora jelas lho. Untuk dua di setel. Iya. Iya, tak tau ndak sopan iki yo yo kok ngene. Jaret wong. Ngantek ra ketok belas omae. Jebres. Yo penak ya ra ketok-ketok. Welek Gur. Tenan to, aku penasaran aku kok gon. Dino. Gonku yo, Ayo lek. Mbok. Ya apa Mbah nek ro Mbah? Iya. Lek gundul kok piye le? Kene Mbah. Niku lho, opo bego mesti jiri ae. Ya kuwi lho lek gundul ngono kene. Ono pakai lho. Kengko nomor 3 niku nomor 2. Aku lah wong anak katute sithik-sithik wajar. Ha iki wis. Kurang mengko sithik. Ya, wis. Kabeh sepatu barang lho kok. Tak sempurna kene ayo le. Yo le. Kalu kenceng patok kalu. Patok, Mbak, patok. Patok kalu. Oh kae. Pokoknya ngusir iki iki. Wis selesai iki. Nah, Iki kurang berat petane. Rombok ayo cepat ini ora iki. masuk petani ya. Kokno penak ya, Mbah. Jenenge blokaran ya wis wajar ah ya. Jembro. Piye Mbak Naomi? Kokno apa ora kowe? Lho ya iya piye? Penak iki. Ora penak ora dipolno ki. Kemasel lho. Wayahe mangan. Golek nggon. Dongkek. Anu dhewe-dhewe iki lho. Ono Mbak Lek. Di tasku ning kene. Ayo. Golek nggon ayo. Kotek kowe ada es. Yo. Wah, lan ning jero. Tebu segere. Sing sak ponto kono. Sak ponto ning kene. Lah. Sing penting bathuk. Penting enak yub-yubane. Emang pakai Mbak Neng apa pakai sapa ya? Aku lali ra besak. Tamat bisa bohong gitu. Tata ini tata. Oseng. Lek Gun. Wis enak kok. Nopo? Jujal anune ning kene ya Lek. Ning kene. Terus. Nah, apa sing kurang sindoke? Yo genem. Alah, rangku sedok Lek. Yo genem, Dik. Dikun lewek dhewe nek kene. Hah? Iku lewek nek kene. Lek. Mbak siapa sing sekol jagung?
Sego berase kok salah banget. Digoleki Naomi gak nekokno. Niki lah tak kono ngomong iki berase keping enak. Ya Maryam. Anu barang sepo demin mak lho. Sak anu mangentek lho. Sapa sing gawe sing turah? Lho Pak, enten sedek Pak. Kowe nek bengi jam pire ngosek lan lompong ya apa? Aku lompong ki tak oseki sore, tak umbah tak kulkas, terus tak umbah neh. Kosan bumbune wis siap, bumbune iki wis aku bumbu jangan iki kadang gawe dhewe. Pak, terus arek marep klopo ngono ae. Lek, aku ndek sepeda ya, sambel engko anu Belas. Mbak Neng, kene lho Mbak Dembar, Mbak. Halo, penir, penir. PMU. PMU. Heh, waduh lek. Gorene wis gorene. Tinggal mangan kok ora plang, terangin, guys. HP-ne gemplang keterangin ya Allah Gusti. HP mangan kok koyo ngene yo. Nah, guys, kelawai dhisik sambel tahu. Seng kates. Terus iki enek apa? Dicem ki otok-otok. Sak asem-asem iwak, walah pokoke menyala. Oh enak ya lek, mangane ngoro-oro ki suwegere ra umum. Apa meneh macul wis ngebarno sego. Apa neh Mbah Gun gawe wis letop. Letop nek muluk. Yalah pokoke kabeh Suwegere. ayam lagi. Penting butuh ya lek. Ya, wis ya. Aku fotoke nek bayine seger. Banyak anak dalam kita tak bisa aja nih. Kurang kowe sekali. Ya. Hah? Nek. Ya lho. Joko semangat nek maneh ning ngoro-oro ning omah yo. Nacul iki rasa seger ya. Kok nek kacang ya. Ndang lele klo, senge klo. Jupan lah yo. Mambu lho. Ndang, gimana klo mulai? Apa timbang mambu. Alhamdulillah guys, akhirnya disih wis tekan omah kayak busuk omah iki guys. Ternyata Pak Su kakinya kena beling. Wah, beling kok yang iki. Yo gak roh yo guys, jere Pak Su ki nyemprot suket ning sawah. Terus delalah ki mbuh beling, mbuh keong, tapi rata-rata kuwi jerene keong guys. Nek beling ki biasanya pirang-pirang puluh tahun garap sawah kuning gak pernah jenenge nek belinge keong mas iku. Rata-rata ki jere keong. Ki arep dipriksakno guys ki mau kayak betadin dinda terus diperban tukokno amplas. Tapi jere Pak Sugi awake adem panas. Jawane iki yo matuni pari nyemproti suket ngono malah ndelalae untuk alangan guys. Iki banyak terus mabuk. Wis ndang mangkat periksa karo Dinda, aku agek teko nggih. Nantang salen, Nduk. Aja tak loroi lek diloroi lek pri. Piye? Lho sing kene ku mosok melok loro lek. Tak delok kene dadak ya kena sing iki. Apa ora mbok delok? Ora roh aku. Merga. Tak rumet aku wis gak botah terus munggah. Maksudnya Karek-karek sak tangki. sak tangki agek mlebu sawah kuwi, agek metal-metal kuwi tangkine sak bek. Cek mbok metel-metel ae. Jet tapi aku wis gak Oh, botah terus alah. niku gialeng. Ayo klebon lemah Mas ngono. Kasih tak banyu, Ya klebon ndut. wis tak resiki mang jane tapi. Terus nek anggek anu ki gak krasa. Pereh. Lah iya. Cuma iki kan aku wis gak botah turut-turut galeng tak godhekno sepretane ndang wis ndang mulai aku. Wis nang mangkat periksa nang ganti baju, Dok. Kok rasane Wis nang mangkat. Mau nek ndang diombeni obat rak. Cokot-cokote iki lho. Ndang di kayak obat Pak Wahyu gak.
Atau cekot-cekot. Duwe emang tiga ayah apa mbok gawa kowe, Dik? Gak sing sing putih lah ora apa-apa. Hati-hati. Loh, walah ngene Pak Wahyu tutup apa? Tutup. Loh, lha piye? Saiki dino apa Mas? Minggu iki Mas kok. Mbah biasa yo gak enek dino tutup ngene. Tulisane buka tapi kok Loh, tutup. gerbangnya ditutup. Lah kok nang urung buka. Niki kan sik jam 3. Kok jam 4 patok mbok buka ae ya. Gendang kanginan anu dijalukno ku lho Gunung Ijo, kuwi dikeki kuwi. Lah ya alkohol ya berarti. Mang nek gak mbok nggo metel-metel ngono Mas paling yo wis kadung kena ngono. Nah, betul. Alah, gleweh kok ngene kok jane jahit tok Bapak. Jahit nono piye? Wis kadung kaku. Oh, alah kuwi sembrono. Ndek mang nek ndang langsung priksa ngono ya cara numpak motor dhewe kan yo iso Mas ning sikil. Lah ngono ki gak ya adem panas ah. Lah kok ngenteni aku ya aku mah mantukku ya sore. Dinda kan ndek esuk ya ning omah. Mau nek ndang kon ngeterno anake wedok rak ya bebaturan. Kok ngene kok ora. Wis buka ae buka. Kok ganti resiki Dinda kae lho nganggo kapas. Sing kuwine pinggir-pinggire kuwi. Lah gak ditukokno ngono kuwi ya, Nduk, kaya kain kasang ngono kuwi ya, Din. Wis. Ditukokno misan ngono. Nggo ganti. Ora duwe. Dinda duwe. Nggo nganu, nggo mlebet nek ape turu ae engko. Duyo coro. Lha kuwi obate ning apotek ndi Merandu? Apotek sehat. Tuku mbok nganu sing nggo teng-teng ngono. Nang kok nek ndang mbok mbeni obat ya ora patek ngono ya. Resiki, Nduk. Nganu sing kuwi lho, Nduk, kaya Aku kapas. pinggir-pinggire ngono kuwi lho. Kapas. Kapase nganu tumbas ngene Mbah Dami apa ngene sapa ngono lho. Mergawe untuk alangan ya Allah. Saya mati kaku loro karo dadak sing kena. Nek kuwi iki keong, Mas. Jute nggarap pirang-pirang puluh tahun lho ora enak jenenge beling. Nek rata-rata wong do sambat kuwi ya sikile kena keong. Mak Edian iki lho aku ope tandur pisanan yo ngono. Nganggo kaos kaki yung biasane iki keonge agi. Iya garing tapi kok Anu bekas beling keong iki kan kadang remuk, lincip ngono kae. Ngantek mbleweh kok ngono kok. Sampai keri bokongku. Ngene kok ya ngantek sore, ngantek aku teko anggek di periksano. Nek ndek esuk meneh ndang anu ya ora sampai kaku ngono ya, Bapak. Wong kok iso ngono ya ngenteni aku iki lho. adem panas. Sing gek etan apa gek kulon ku. Awas lho, Nduk, elon-elon, Nduk. Lah aku lho sing koyo bolah kuwi bahan plas kuwi. Elon-elon, tul tap apa? Kapasem iki cilik ngene lho, Dik, linting. Lah, kae sing akeh lah, alkohole akeh lah. Ngresiki keteh-keteh iki lho. Cilik ngono mbok linting cilik ngono. Aduh. Ojo Nduk elon-elon. Nah, tambahinnya alkoholnya sing klomoh lah ngono lho. Sampai klomoh lah. Nah.
sing cengkokan lah ngisor-ngisor lho Nduk lah. Wis ngono ae ya guys, nyuwun doanya semoga lukanya Pak Su cepat sembuh. Matur suwun sangat dumateng family on semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Awake Pak Su adem panas nyer-nyer. Pak dokter kok ya tutup bareng.